Gua, siapa? Teko aja manung gawe. Kau ketoprak kancane. Wah, kurang ajar. Ngambekane. Ono. Lang, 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 lang.
Terus ketoprak, sis mau manggo lho. Anake mati bol. Anake wis mati. Saiki sedina wis anake wis timbul. Anak sapa? Anak sapa? Pak timbul. Di kawasan ajare. Hilang-hilang. Oh hilang tadi. Taman lah lu. Aman kan cakep. Ya lagi mau ke TV menengah.
Ya senteng. Apa? Ora apa. Main terus gue, makan lo.
kopi, alas tak gulung nara kowe. Wah, jadi kondang, Tapi bacot kowe apa kowe mundur? Loh, kok terima mundur? Yen kurang temekane pating jebaban depan rumah. Aku ora bakal mundur ngadepi wong becik. Oh, buktene wae kowe apa mesti bakal mati. Ayo ngono ya. Ya aja, aja. Wong Pajajaran uyak kowe. Oh. Awang pun boleh kok. Pindah. Aku tak tahu ini. Wan nemu nglimpe sama guri. Rang sewu cara. Yen ora mati lebarbanku. Ayo. Saiki ditutup kowe. Wong pun boleh kok apa Pajajaran. Aja moan dua sing balongan rek-rek. Iki sing mung kasih kowe. Bakal kau terlalu. Tak ada bagian. Ah, mati aja kowe. Halo. Halo. Tahu. Ah, maju ganti legane. Awang pun boleh. Tolongi aku. Hei, aku nangis son. Dah semua jumpa dulu. Elan air. Enggak gitu kamu bocah. Dengisar lah. Sekali lain. Ini gitu itu aneh gara-gara digebuki malaikat kulina bodoh ni nalika urip. Wes ya Bu. Dadah. Bebek mangan gak lurut. Nurut. Bye. Oh, jadi. Dadah.
Apa iki? Kawan, kawan. Digawe TikTok ya. Sing kono media TikTok. Yusuf, matur suwun Bapak. Aku balik Pak. Iki Pak, iki bocah.
Matur nuwun Pak. Aku tidak foto TikTok ye. Matur nuwun Pak. Itu buto. Kamu ini. Matur nuwun Pak. Tekan di aku. Sampai ke kasih sebalaka. Aduh, taruh aku. Ayo Kang, joget Kang. Oh ayo. Wah sih. Ahe, wala rame sih. Wah, alhamdulillah aku cedak deh dong. Ayo. Stop. Perkenalkan, nama saya muncul. Nama saya Endang. Endang siapa? Endang Sulastri ngono arek. Walah Dek, iki ngono. Walah, waduh Dek. Kok Pati Jawa Tengah teko Tuban Jawa Timur iki. Mono nang ndi iki Dek? Iki mono nang desa Jambrong Kang. Jambrong iki ndi? Jambrong iki kecamatan Kenduruan, Kabupaten Tuban. Masa kowe rapal? Lah gadok. Bodoni kowe, Col. Lah kok iso bodone? Omah mlo kidul kono. Aja ngono, aja buka wadiku ngono. Lah iya Dek, iki mono sowan Jambrong acarane Walimatul Khitan ya. Weh, Walimatul Khitan, sunatan ya, Dek. Iya Kang. Weh, ndi sunat? Ika nang kono nang gori. Wah, bar numpak gajah. Alhamdulillah, Kang. Muga-muga enggal-enggal waras. Amin. Muga-muga cita-citanya tercapai. Amin. Ya muga-muga sing digawe bapake ya, Dek. Iya, Kang. Ya rezekine ora loka ning tansaya kebah. Amin Allahumma. Nah, sehat kabeh sak keluarga, sak masyarakat Kenduruan. Amin Allahumma. Amin. Jamprong kok Kenduruan. Alhamdulillah aja sewe diendang. Lah gini, Oh, bengi iki ana bintang tamune. bintang tamune sapa? Wah, bintang tamune kok aduh kok Jawa Timur kono lho. Manyiliti. Ini sapa? Niliti kowe. Alhamdulillah, bengi iki ditimbali Kang ya. Kethuk Prawahyu Manggala iki asli saka Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani, Jawa Tengah. Hei, ana apa Kang? Wah, aku bingung.
Lah terus nek sampe nanggap piye carane Kang nggo acara-acara Kang? Gampang langsung ae hubungi nomere. Nomere sapa? Nomere lek mogol. Piro Kang? Dungokno tak wacane 081 aku isin nek grogi aku erek omahku erek isin. Aja ngono Kang. Penting ayo ndang ndelok bintang tamu langsung digoyang DJ-ne. Wah, yo mangga lah Kang. Weh, hur iki. Ya. Weh, malam ini juga di syuting RHS Production. Kantong jangan dan film meletik. Wah, yo mangga lah. Caplok bergoyang. Kang maju Kang. Ya, singo bacane Wahyu Manggolo. Api awur-awur. Aku makan, aku sibuk. Sibuk tadi. Wow, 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 hiji. Iya. Luduk. Maju ngo. Wow, singo. Ya, luduk. Wow, iya. Wow. Ayo atraksi ya. Wah, luduk. Waduh. Wah. Nonton enggak? Ini. Loro. Iya. Iya. Wah. Dada. Wah. Hey. Wah, atraksi ini semacamnya. Wah, gemoy. Hey. Wahyu Manggolo. Yen kowe wani metu rene kene adep ana aku Senopati saka Purbalingga. Yen kowe wani metu rene Sumbarku bisa kaya jebol benteng ana ing kraton Pajajaran. Wong wadon sakarone terane sapa kang dadi aran wani nantang-nantang lawan prajurit lan senopati ana ing kraton Pajajaran. disrawungake aku galosane Srikondi ana ing Purbalingga. Kang sawiji Aku galowati. Banjur kosok baline sapa kowe bocah bagus? disrawungke aku mundeng kusuma pinangka senopati perang saka kraton Pajajaran. Undeng kusu Ora kleru. Senopati perang saka Pajajaran. Pancen bener. Sawise aku kondo bloko lamun aku senopati perang saka kraton Pajajaran semune bungah. Semune seneng sak jeneng atimu apa wigati. Pancen bener. Ora sah aku dadak golek yadadoh karo Senopati ana ing Pajajaran. Nek kene kowe wis madhep mantep bakal merangi ana ing Purbalingga. Tenane ora iki sing tak karepku. Karepku ciptaning atiku aku mung pengin golek sarana pedang
Pedamen supaya Purbalingga lan uga ana ing Pajajaran kae bisa nuwuhake Pedamen coba dadi wawas lan digagas kanthi permati. Mung karana saka wengese perang ora mung mligi korbaning prajurit nanging kawula sing ora ngerti kentang timbule perkara kep dadi korban kena senjata sing tanpa netro. Lamun to perang iki kedralung-darung perang iki ora enggal-enggal kasuwak. Saya suwe kawula ana ing Pajajaran apa dene Purbalingga mestine saya sures. Apa kowe ora mesake kawula-kawula cilik yen to perang adat iki ora enggal-enggal kasampe. Kowe ngene Kusuma. Wis lumrah. Yen to akeh peperangan kuwi dadekake akeh pangorbanan kuwi wis lumrah. Kula tak jaluk kanthi banget Purbalingga lan Pajajaran tak kira wae ora bakal bisa rukun sawase. Iki ana sarana. Lamun kowe gelem supaya perang adat iki enggal-enggal kasuwak, supaya ora kedarung-darung lan nambahi pangorbanan. Sarana. Kok saranane muni? Saranane mung siji. Lamun kowe gelem dadi bojoku, mengko bakal nuwuhake Pedamen antaraning Purbalingga apa dene Pajajaran, Balowati lan Purbalingga. Tak ana wong sing mligi. Mundeng Kusuma, antarane Pajajaran lan Purbalingga kuwi lak yo. Iya. Kok yo malah kowe nembung arep nek bojo lawan aku. Apa yo ora kleru tembung? Mergo aku ngeman kelawan kowe. Atase kowe wong wadon. Wis wani madu pinangka senopati perang ana ing Kadipaten Purbalingga. Lamun to si cilik siset kulit. Gedhe ceklek balungmu saya-saya. Mengko kowe nemahe praloyo. Ora mligi kadangmu. Candradewa sing bakal kelangan nang aku masalah. Yen aku kelangan kowe. Mergo kowe anake wanita sing ayu endah susuk ing watu. Mundeng. Nek kono yen tak pengen marang aku. Apa kowe dadak eman marang aku? Sanak kandang aku ra butuh kok eman. Mergo Resno, polisi, angkot maju dari senopati perang saka Pajajaran. Iku nek apa perang iku? tenane aku ora golek mungsuh nanging lamun to aku taman musuh aku ora bakal cucek. Tegese aku ora bakal mundur. Aku ora bakal mundur sak jangkah. Lamun to aku ngadepi senopati perang saka Kadipaten Purbalingga nanging Balowati lan Pajajaran. Iki beda perkarane. Mergo sing maju ning rananggono senopati kan warna wanita tuladane koyo iki. Iki sing ndadekke atiku kendut. Jebul kaya ngono senopati perang saka Pajajaran. Watake tok mes. Yen to ana wong wadon sing ayu, sing endah sulistya, kok tembung kok pek bojo. Balowati aku tresno. Ora sapa tresnane aku to kok tresnane ku dek. Balowati lekan ayo bebarengan balakan lomban kuning samudra kita berdiri pada aku
sing dadek greget ati koyo iki. Lamun to kowe gelem lan sago tak wengku pinangka dadi bojoku. Aku duweni kapitayan menggone aku bisa mulyake uripmu. Bebasan kecek dondo ana ing kraton Pajajaran. Penjalukmu apa wae? Saugerana ing jagat iki ana mengko bakal tak udanani nanging kowe gelem nampa tresnaku. Nanging ngene Gusti. Tresno kuwi ora berangkat derajat. Kuwi ora. Nanging mung ati pawitane munding Kusuma tak jaluk kanthi banget ora sadadak memaksa karo rasa batin. Yen kowe kepiye apa ora sago tak engko pinangka dadi bojo gawan. Mesti wae aku rasa uga ora duweni rasa tresno karo. Yen pancen ajeng kekarepanmu pengen timbulake perang adat antarané Pajajaran lan Purbalingga. Sumpahmu pinangka dadi prajurit ana ing Kadipaten Purbalingga. Tan bedane aku uga bakal ngrungkepi bumi aji ana ing kraton Pajajaran. Mula saka kuwi ning papan kene wis ilang rasa welasku. Bebasan apa wae tak rerepo tak reripe. Kowe ora kasebu lawan aku. Ayo, yen pancen kowe mbetengi ana ing Kadipaten Purbalingga, iki ayo adu dandon lawan Munding Kusuma. Rasa jajal-jajal karo galuh ati kowe Munding Kusuma. Apa ya rumah sama aku wedi karo kowe. Ayo, jauh. Rasane kowe. Lagi ngono wae wis ora. Jebul kowe ora kena gawe dudulan. Yo, Apa kowe iki? tereng dinasran terampil. Nganggonmu mulai biloro. Ayo, sing depan. Lah ya rumah sama aku wedi karo kowe. Wei, jauh. Jauh. Ya. Gandane wangi, tindane kaya dene kembang melati sing lagi wae mekar. Munding Kusuma. Cukup. Tak kira ora ana wong mati saka keplane tangan. Yen to wis ana mati sing jatuh, temtoke. Sapa sing bakal cekelang dadi batang bakat kene? Bebasan urung ngetokke keringet sak tetes. Nanging kowe pengen njaluk udang isyonge Bathara Kala ya. Yen pancen kowe senopati pengpengan ana ing Kadipaten Purbalingga. Ayo, robaken kabeh jimat kematan Aji Jaya Kawijayan. Nyawiji diajak. Ngendang tak joget iki kowe. Aja meneh mung kowe. Sakarone yang perlu. Radya kelawan kadangmu Candradewa. Yen perkara iki ora trima, yen bisih mungkeh kaibawan ana ing kraton Pajajaran. Ora sapa-sapa musuhe. Ning tengah Ranggana, Munding Kusuma isih madhep jejeg. Sak menika perang adat sampun kawiwitan. Iya. Pajajaran lan Purbalingga. Campuhe perang. Purbalingga menika dipun senopateni kalian kadang kula kekalih.
Pejajaran senopatinipun munding Kusuma. Iya. Nanging imanipun Emane kepiye? kadang kula lan prajurit wonten ing Kadipaten Purbalingga Iya. menika mboten kuwawa tanding kalian tiang-tiang wonten ing Pejajaran pramila. Kula titip Purbalingga, kula jangkai muring Bapak Baron Sulaks. Anak Angger Condro Dewa kepiye? Kenging punapa panjenengan menika nyandhek anggen kula menika cumangkah wonten ing kraton Pejajaran tanding kalian munding Kusuma. Yen ngoten panjenengan menika ngias dhateng kegiatan kula. Ora teges wong tuwa iki ngias marang kasudiranmu, marang kasektenmu iki ora. Nanging sing kudune jengen sira bisa mikir, kok upama kowe tanding karo Prabu Munding Wangi Pejajaran, iki bakal tak sengkuyung sawutuhe. Merga lamun to dipopot timbangake iki imbang. Nanging dina iki sing dadi senopati saka ing kraton Pejajaran, mung Munding Kusuma. Bocah wingi sore sing durung ilang pupuk rempuyange isih gembok mbon-mbonane. Kok upama kelakon kowe ngadepi karo Munding Kusuma, nak menang iki ora bakal kondang, ning yen to nganti kalah iki bakal ndeder wirang, Ger. Nanging bapak kasunyatanipun nama Munding Kusuma menika saged ngurang-arik senopati prajurit wonten ing Kadipaten Purbalingga. Yen ngantos ketelarung-telarung mesti niki mawon Kadipaten Purbalingga menika enggal rupa. Wis lumrah lamun to Kadipaten Purbalingga iki perang karo Pejajaran ora bakal menang. Merga Pejajaran kae negara sing gedhe. Sepira to tebane Kabupaten Purbalingga, Nger? Nggih, kula ngertos bapak. Nanging kula ngepinginake grupipun Kraton Pejajaran. Nah, yen to perkara grupe Kraton Pejajaran iki ya kudu digoleki keringkiane wong-wong ing Pejajaran, utamane Prabu Munding Wangi. Lho, Karinggian wonten ing Kraton Pejajaran. lah, Ratu Munding Wangi. bener, Nger. Napa panjenengan menika mangertosi? Karinggian wonten ing Kraton Pejajaran menika dumunung wonten pundi? Yen to pengapesane Munding Wangi, ringkiane Munding Wangi iki wis ning epek-epekku. Selesai. Iya. Enggal panjenengan menika bloko kemawon. Ya. Wonten pundi tunungipun Karinggian Munding Wangi? Kula menika pengin mangertosi rupipun Kraton Pejajaran. Keringkiane Munding Wangi dumunung ana ing anak Retno Arum. Putra Pejajaran iki rak loro. Nggih, Munding Kusuma karo Retno Arum. Retno Arum. Nanging putra sing banget ditresnani iki ora ana liya Retno Arum. Bebasan ora ketemu sedina wae. Prabu Munding Wangi kaya iwak ditoba, nggih. Dados karinggian wonten ing Munding Wangi menika Retno Arum. Dumunung Retno Arum. Kula kedah kados pundi? Kudune Retno Arum dicolong, nggih. Acolone Retno Arum. Kula niki bingung kalian panjenengan. Lah kok bingung? Nggih. Kula dados senopati perang wonten ing Purbalingga. Iya. Ngadepi Munding Kusuma panjenengan tandem. Iya. Cetha karinggian Munding Wangi menika dumunung wonten ing putranipun Retno Arum. Iya. Ajeng kula colong nggih panjenengan candhek. Mula kowe iku nak mikir aja nganggo dengkul, ning mikira nganggo bathuk. Dina iki Kraton Pejajaran Purbalingga iki lagi ayun-ayunan perang. Lamun to kowe jumangka ning Kraton Pejajaran nyidra anane Retno Arum, durung wae klakon kowe mlebu ning Taman Sari. Iki konangan karo prajurit senopati Pejajaran
dikrocok gaman sewu malah cilaka nggih. Nembe kemawon perang adat. Yen Lah, menika jumangkah wonten ing kraton Pajajaran. Gampang. wah konangan karo senopati Pajajaran dikrocok gaman sewu malah cilaka. Lajeng sinten ingkang sagah nitro ananing putra wonten ing kraton Pajajaran Retnarum. Perkara nyolong Retnarum iki mengko garapane wong tuwa. Aku dhewe sing bakal tumindak. Panjenengan, Yo. panjenengan menika sagah. Lho ya wae mergo aku duweni ilmu panglimunan. Saestu. Oh, upama aku ilmu panglimunan tak cakke. Nggih. Wong iki ora ngerti aku ning aku ngerti wong kuwi mau. Lho ngono. Dados panjenengan menika Ora bakal kawestara mlebu Taman Sari. sakniki kula sampun pitados. Ah. Yen panjenengan menika sagah didra ananing Retnarum wonten ing kraton Pajajaran. Pramila, Bu. Iya. Wekdal sak menika kula bakal waktu wonten ing kraton Purbalingga. Kula rantos Retnarum tumondok wonten ing Kadipaten Purbalingga. Sawetara kowe bali ning Purbalingga mengko genti tapak Retnarum bal cumondok ning Purbalingga. Sewang-sewangan. Monggo.